Bro, tawone lagi loro kembang pohong karet to singkong karet kayak. Lah madule hasilnya pahit. Kayak kotake kayak siji loro telu papat iki patang kotak nang ngene bawah siji madhepe mengetan. Loro madhepe ming kulon, telu madhepe mengetan, papat madhepe ming kulon. Nah iku kotak kosong tak dilih engko bro. Nah kene patang kotak madhep ngetan kulon dadine ora cepaken lho, ora bentrok lah kayak tawone ya bro. Nah kuwi tawon kabeh kuwi ketara apa sih yo? Ketara lah kuwi. Kuwi tawone nyong kuwi lagi mangan pohong karet, kembang pohong karet, singkong karet dadi hasilnya semu pahit. Wah kayak rebutan kayak. Wah lho, rumpane kok si rebutan. Akeh punge kayak bro merana pohong kayak. Jagunge kalau panen bakal bro. Wis panen lagi macul kayak bapake kayak. Dekat tak sini merana arah bro. Ya kayak bisa les tawon adoh sampai 2 kilo maksimal ya, mungkin 1 kilo wis adoh lah. Mana iki miwung wis pokoknya bro.